Mas Roro Risma Sigro Jengkar saking Sasana Palenggahan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Lah sumangga dados sek oya buka siti cas cas sek oya sek oya buka titik cas cas. Iki spote luar biasa. Nggih. Niki dereng samega ing gati iki keparang sak lagu ngono ya nok Cahayu. Nggih. Gojo aturu para kadang AVS Lighting AJM Multimedia Live Streaming. Terima kasih. Heri Wijaya Audio matur sebadun Denny Rejeng terima kasih cok. AVS Lighting matur thank you. AJM Multimedia Live Streaming terima kasih. Heri Wijaya Audio matur thank you. Denny Rejeng terima kasih cok.
AGS Lighting, ACM Multimedia, matur thank you. Heri Wijaya Audio, terima kasih cok. Juga diaturkan matur thank you, terima kasih Denny Rejeng yang telah mendukung Borokadang Campur Sari Bintang Samudra pada kesempatan malam hari ini. Terima kasih Kedo Ayu Risma. Reji para rawuh kakung sumana putri ingkang radi kehormatan. Adicara wonten ing kalenggan dalu punika campur sari saking Borokadang Bintang Samudra pangarsa patenipun Raka Mas Pamungkas ingkang mijil saking wewengkon Kali Krikil. Kita sikek sawetawis amargi wonten adicara wilujengan dumateng para pujangga ingkang sampun piniji pinangka mritaken adicara wilujengan wekdal saha panggenan kawula semengaken matur sembah nuwun.